Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi perkara kang batalake wudu limo muga-muga ibadah kita sampurno ingkang dingin perkara kang metu sangka dalan ngarep dalan buri nejan longko koyo uyuh koyo cacing koyo tai koyo krikil kejobo metune mani kaping pindo lamun ilang akal iro koyo ayan lan semaput kang pertelo ugo edan utawane siro mendem ingkang ngilangake ngakal nganti puyeng kaping telu turu iro mbatalake kecoba turune lungguh netepake kaping pateng gepok senggol lanang wadon gede karo dasar ora tunggal mahrom tegese wong lanang wadon iku liyan anggepoe ora kanthi ling alingan kaping limo gepok kubul anak Adam utawane dalan buri anak Adam kaping limo gepok kubul anak Adam utawane dalan buri anak Adam Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi.